Wah, kowe ora ngerti kok. Bocah-bocah kuwi beda karo anakku. Tuku mercon kuwi lho. Nyumet ada wedi. Kowe ora ngerti. Cah cili-cili kae lek sak barane anakku. Ya sing sak meneh-meneh. Heeh. Iya. Nyumet mercon, jus disumet tiga mlayu. Duer. Oh ya biasa suarane banter mutah cilik wedi ya lumrah. Ya rugi, percuma tuku mercon. Ya. Yen anakku ora. Lah anakmu piye? Tuku mercon disumet dekek dirungokke. Duer. Yo, anakku alhamdulillah saiki lele. Piye? Budek. Wong mulane dek sing geger nang masjid iki anakmu kuwi to. Oh, eh? Anakmu geger. Awut sing geger iki aku. Kok kowe piye to? Wah, aku pas apa salat kae? Oh. Pas sujud. Oh. Lah, kuwi ngerti karpete kecantol untu. Dadi tak aku madeng ngene malah kok dadi reok ya ngene-ngene. Ora ning anakmu dek iki diamuk wong akeh lho. Lah kok iso? Lah piye wong bar nyumet mercon kupinge kan ra krungu. Lah iya. Lah kok jam 10 iki adan. Heeh. Anakmu lanang iki. Anakku pinter lek kok adan. Aku ya ora maido to wong awakmu pinter wong bapak iki ya kaya ngono kok. Jam 10 adan ya grudo karo wong to. Nek kowe iki piye to karmu? Wah jam 10 kok adan. Heeh. Anakmu iki ya jebule pinter tenan. Lah piye to mpake iki? Iso nyauri. Iya no, tak didik lek. Lah sing ditakoni kudu diwangsuli. Lah sing kleru kowe Pak De. Lah kok kleru piye? Lah aku adan jam 12 kowe dora moro, aku adan jam 10 moro. Ngono kuwi anakmu kuwi. Lho, kuwi jijik aku. Lah iya. Ning tenan anakmu kuwi kudu mbok uri-uri wae. Sing goblok ya sing do moro kuwi wis jam 10 kok do moro. Kata maca Quran barang anakmu wah jan tenang. Oh, ya. Aku dhewe turu di Yasin ke karo anakmu. Lah iya. Kowe iki to. Apik kuwi. Kowe urung mati anakmu iso ndongake kuwi lho. Ndongake Yasin ki apik. Ya kuwi sing diarani anak mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa ya kaya ngono kuwi. Kowe lanu mbok aku disili dhuwit. Mon. Dienggo apa to? Aku ngene lho. Nyilehi kanca kuwi ya sepurane lho. Ya iki ora kok aku ngelek-elek kowe ya ora. Nyilehi kanca kuwi lupute padu neng-nengan. Mudeng ora. Lho. Ho apa ora? Ya ora nolek karo aku. Kok ora piye? Pomo kowe nagih aku. Wongen diutang ditagih wajibe yen urung duwe semoyo. Semoyo. Lah iya, kowe kaya karo aku. Yen aku urung duwe aku semoyo sih. Alah saiki iki modal saiki wis ra iso kaya ngono kuwi. Wah diutage utange semoyo aku kira gara-gara ndede ning statuse ning mall. Ora ngene wae BPK apa sertifikat omah. Kaya iki sertifikat apa? Omah ndi? Omah tanggoku kae lho. Muntumu kuwi. Omah tanggaro gadek kowe iki. Bakul sate liwat tuku. Lah yo, wis kok njaluk mangan apa tuku o? Iki lah bakul sate tuku. Nyegat ngene. Satu sewu. Oh ngono. Kuwi jenenge wong sing apik. Ya iya to. Oh alah. Ora terus kok ngelunus minggat ngono ki? Matur nuwun ora. Mbok modyar lo golek dhuwit saiki gampang ngene-ngene 100.000 ya. Lah yo. Ora ki mau apik. Jogetane kuwi yen tak
sawang kuwi koyo jogetan ning daerah Boyolali. Boyolali kuwi sing diarani topeng ireng ya koyo ngono wingi ngene. Iki mau ora topeng ireng. Apa? Babi ireng. Ora ana ngene lho, Wak. Dewi. Laine babi. Ae Dewi. Sebagai seniman. Kuwi koyo ngono kuwi ya seniman. Dihargai. Kita hargai ora kok ade iki iso ngek iki ora kok bangga ora. Ning ade menghargai. Menghargai dia seorang seniman. Nah, karena ngono kuwi salah satu karya. Karya. Karya golek duit sing instan ya koyo ngono kuwi. Sapu koyo ngene wis sigrak tengah. Jaraman to, Bro. Ngamen, Bro. Wo. Yo kae ono kowe sing duwe to. Aku ora duwe. Hop ning ngono sik. Iya iya iya. Wah, iki genep 100.000 tekorno aku. Kae ono. Wong kowe sing duwe to. Kusit to. Aku kan orang kaya. Rene yo sik. Kowe wong sugih. Sugih yo sugih. Nek koyo ngene iki terus keidel koyo ngene keidel bosan aku. Hargailah seorang seniman. Oh, ya ki salah seni ne. Ki salah satu karya ya. Karya. Duh. Karya, Bro. Lah kita nganggo sapu. Anu aku nyilih pecahmu 2000. Lah ditku lho mateng-mateng koyo ngene. Wong aku ora ndek dhuwit wong sire kene iki arep njaluk dekne kok. Yo yo yo. Eh. Oh, si. Ka ono. 50 tae. Ini lho, Rene, Rene. Wo. Jole wo. Wo. Wo, kok tapuk sisan nunggu. Eh, ngene iki lho. Aku tak melu ngamen ben entuk. Lah iki salah satu aku sing ra senengku ngono kuwi. Lah piye to? Lah kabeh ngamen mbok lungi. Iki aku yo. Iki ngomong ke SDM lho, wo. Eh, ngomong ke SDM koyo ngene. Aku anu ulang tamil kok ra seneng aku. Tak tapuk tenan. Jenenge wong ngene wis dikeki yo paling ora kok matur nuwun po piye ora minggat lulus yo. Lah kok yo lulus e. Untung ngono. Aku tak kene aku tak golek wedang. Kok bayarane ya? Kowe ngombe ora? Aku esu. Eh? Esu. Tak tapok kowe engko ora enek esu. Umume es susu. Kuwi lek aku pesen loro. Lah aku pesen siji esu. Su. Yo yo. Su coklat eh. Coklat. Yo tak engko tak bayare dhewe Mas tekor aku. Kok bayaran tak pesenke? Yo. Oh alah. Waduh. Iki opo iki panganan opo to jabang bayi tepung kosong bali asam. Apa iki? Jaran mau lho Mas. Ayo Pak. Pak. Malah kok. Iki apa iki? Oh. Oh kekeselan mudiar mbok biyen. Ngene kok 100.000 alah. Min. Ngantuk pindah jero ngono lho, Min. Wedange wah, kok malah melakukan pembunuhan kowe? Pembunuhan. Iki untumu ngono. Ini bukti otentik. Lah kowe
Lah iya, iki mati. Berarti kowe sing mateni. Ayo. Mati piye to? Tinggal pesen susu kowe mateni wong. Wah, wah. Kebangetan kowe. Kita iki pekok ngono piye? Pekok piye? Wong metu kok ngono ngene terus ah ngono iso. Lho, nek dine iki mati. Iki bukti sing gawa kowe. Yang ngono kowe sing mateni. Tak laporke. Hei! Mbok sumpah gen kiting kowe nang aku nanti aku mateni. Ora sudi kiting ya kowe kok iso tanggane. Kowe kok cepet melapor polisi ya, Jong. Lho nyatane iki mati, kowe nggawa sanjata. Alah, mbok hukum kowe. Kowe metu tuku es iki mau. Heeh. Iki lho. Alah, kotok anggrok iki teko. Ting ding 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 ding. Ah, ngono modar dhewe kok. Lho, lah yo bek yen ngono kan kowe iki buktine kuwi lho. Ora ya, Wok. Tak lapori Pak polisi. Eh, aja laporan. Aku kira ngopo-ngopo tenan yo. Bukti enek lho. Wah, di nopo to jane iki bosok menawa kuwi. Bukti enek. Ku mati dhewe lho, Wok. Ora enek mati dhewe. Iki mati nggur separo, delon separone sing urip kuwi. Ora enek mati kok mati separo. Kuwi bukti sing gawa kowe iki senjata. Oh. Nah, yang ngono kowe sing matene. Pak polisi. Alah, wis jangkeme iki lho tak tapuk sisan kuwi, Wok. Polisi nek nganti aku dikum ora rekoso. Anu e, golekno bensin ngono e. Kok apa? Diobong ae. Lah aku malah tambah engko. Tambah piye lah aku lah. Aku ora ngerti apa-apa iki. Anu ngene wae. Kok tak rekodaya. Rekodaya piye nek? Ampre kowe ora apa kok? Apa mateni kuwi lho. Ben ora dituduh. Carane piye? Wis kok manut aku ning ya kene nganggo biaya anu. Ah, jabang bae biaya nek. Duh, lah golek syarate. Ku syarat-syarat nggo anu kuwi. Gek, gua modal kaya ngono kuwi piro, Wok? Eh? Yo pitung yuto. Poso-poso apa pitung yuto? Karo tutup mulut to. Damai 100. Ya wis apa-apa kok tak goleki. Wis kuwi ndang golek apa ngono ndang minggat to. Ndang golekne kuwi ndang guan. Tak golekne Bagor. Wah, kok tak glundungke ning kono lho. Nunggu batang iki. Tunggune delok. Yo. Aduh, kayak gue ngerti, kayak gue. Mosok kegantung tangannya kok mati gitu. Wes tak goleki. Waduh, mon. Kae urung tak rumat kowe wes membunuh lagi, mon. Piye, mon? Loro lho iki. Pak polisi. Aduh, polisi sih. Iki mati. Kowe ngono kronologi ini sih toh. Iki ya kaya ketek sih toh iki lho. Teko ngene ngene iki. Iki. Lah iki opo iki buktine? Tali. Lah yo mati. Lho iki sing go sing nyekeli kowe. Sik toh kowe kocok ngono piye? Jenenge wong gantung lumrahe gulu. Iki lho tangane lho. Tak kandani. Ora kudu gantung kuwi ning gulu. Ning kene iki urat nadi lho. Iso mati. Lho arep urat nadi arep urat opo bolak. Lho nyatane taline sing gowo kowe. Lah sing nyekeli kowe. Lah ayo ra. Berarti kowe sing mateni. Kowe loro berarti berencana kowe. Ora mbok sumpah to woke kowe aja polisi to kowe ngamurmu. Seneng apa piye kanca di penjara? Ora tak laporke Pak polisi. Langsung nek kejaksaan. Hey, kejaksaan malah saya apot aku dihukum mati malah bahaya. Kowe ra ndek kanca. Mati lho, mati lho. Ngene wae iki ditku karek 200.000 muntalan kabeh nyok. Iye, iki pokoke urusan aku tak mulih. Ya to, ora tanggung jawab. Membunuh malah ditinggal batang-batang koyo ngene iki. Eh, Bro. Yo. Wes. Aku kan kae. Sampai bedah kabeh ngene. Kowe mau wis mati? Wis mati.
Oh lah iya. Mau. Piro. Lah. Piro. Nek delek duit ki sik gampang to. 100 kowe. Oh, sik. Sekot. Aduh, kebroh. Wah. Ya aku sudah kemeringat. Gawite. Sawite no. Tak ada nih. Kono delek kene mung ning kene, kene delek kene ning kene kok ya. Kowe 100. 50. Nyo tak tambahi ben padha. Heeh, padha. 100. 100. 50. 50. 50. 50, 100, 50. Iki 50 kanggo wedangan. Oh iya, cocok. Iya, iya to. Cocok kuwi bener. 150. Wis 150. Eh, saman ya iki? Oh, saman. Saman. Mbok nek kene neh terus titik gak popo lah. Iki 50 kanggo wedangan. Ayo le. Yo le. Oksigen. Ah. Waduh. Mati. Mati anu. Opo awake mah. Nah, posisine ngene. Nah. Eh kan ono iki kan oksigen. Heeh. Klekarke sih. Klekarke. Nah. Opo awas ilmu. Mas, Mas. Mas, saya urip di sebelah kono. Jare yo. Kowe suku tara ben ngene sik. Yo. Kok ben ngene napa apa? Alah lah. Tara ben ngene. Mau wis dikompo kok. Heeh. Eh, lan dure urung. Dure urung dikompo. Oh, kembosi meneh. Ora iki. Iki mati dikai oksigen. Ora tak oksigen. Ora sik rene sik ndelok kene. Piye? Posisine piye iki mau? Ditemo lho gorene. Dhe to apa? Ditop. Delok-delok tak domke ben rata kuwi. Kuwi arepe lu jogetan mau. Ora tak domke tok kowe gorene. Piye? Kowe mau piro? Kowe piro? Dumdumanmu mau piro? Apa ne? Etokmu dumduman iki lho. Lah kok ana apa dhuwit tok? Oh tak wopruk sisan malah bar kok. Lah mau tak delekne kene iki. Lah ya dijiji. Delok gorene sik tok. Kuwi ora iso rata kowe piro? Sik to meneng sik aja nonton. Lah domke ya sing rata sing apik. Tuh seket mas. Eh. Apa? Ambune jajan pasar. Iki piro? Iki piro iki? 200. Lho kancane 150 tok kuwi 200. Iki piro? Kancane 150 go tuku. Lah ngedom kok kaya ngono to. Wo wo. Lah piye to wis rata. Nah, ngedom sing adil. Kenapa wis rata? Ngedom piye? 150 sing seket kuwi ninggal keringan. Lho lah iya kuwi. Wedangan. Ngedom ki sing rata. Kira-kira nek ora iso rata rasa sisan. Oh ngono. Berarti lek ra rata rasa sisan. Rasa sisan. Ndang lapura polisi lapura kono. Iki mau cerita piye? Kok penak ngene-ngene kok ah iki gendeng no piye kowe? Mau kan. Eh? Mau kan fotone dikai kanopi. Eh, malah kaya boneka sekaten. Ora. Piye-piye, Mas? Heeh. Wis jejer. Jejer. Lah, tak padha. Iki Mas. Iki Agi. Ongo. Sapa? Ongo inggi. Yuhu. Petame. Ih, gedongan ya. Ternyata momon padha. Iki apa kuwi? Kuwi apa? Eh? Rokok elektrik. Kok ya ora plempoken sak mono gedene, rokok elektrik. Mas momon? Dolanan, Dok. Dolanan. No, lagune napa, Mas? Sasakmu yang gayeng ngono. Dibawani sik ya ora apa-apa. Nggih Mas, monggo disukani. Lambekan keng. Aja ngur dolanan tok kowe. Lah pripun? Piye? Julagane dhewe nek teko, ngomongane dhewe teko. Heeh. Nggih. Wis padha rampung pakaryanmu, Bu. Wah, ngono kuwi. Apik tenan ya. Cek, ora kuwi ngelingi jaman Dik Ben. Lah piye jaman Dik? Heeh. Semono iki semongko. Kakang Sabdo Palon lan Kakang Mayu Kingko. Lho iya dah. Ilok. Wis padha, Bro. Wis padha. Ning ngopek kala.
pun kula nampi surat saking panjenengan panjenengan. Pilih akhir-akhir menika. Ana ketumrak kok ngaku akhir-akhir. Ya basane omongane dhewe to. Piye mau piye mau? Wis padha rampung pakaryanmu. Oh ngono kuwi. Rodok rene sithik ketok gagahe ketok. Nah, gagahe ketok no. Wis padha rampung pakaryanmu kabeh. Ora, kowe bareng ngene kok malah jembar awakmu. Iki lho sing ngapot. Masa kok? Aja gojekan wae. Oh iya. Ya diceluk jenenge Gaku. Oh diceluk jenenge. Nek kita kuwi gendeng nopo iki? Ngomongane awake dhewe Damarwulan. Damarwulan iki. Damarublik. Dang. Cilik berarti. Damarublik. Kakang Sabdo Palon telah Kakang Noyo. Eh, kleru kowe. Kowe nyeluk murah Kakang. Aku lekmu. Lah terus nyeluk apa? Om. Apa wis padha rampung pakane panjenengan? Lah lek ora om. Kemajuan. Jan. Elok nih kok. Wong ya jenenge ora kaya dat saben. Nah. Lho, saiki nganggo idep barang saiki. Ini lho. Jan. Ini lho Lan. Ya tuwa ki oleh umure nek secara penampilan kan aku ya jeneng enom. Boten ngoten lho. Nek disawang saka kaduan. Wah, Jan. Kaya barong sae sampean. Oh. Ya iso coba delak matamu. Ora iya kethil-kethil kok ya. Jan kowe kaya yen nganggo ngono kethil-kethil kaya darsih kowe. Apa neh darsih? Wa Sabdo Palon lan jenengan Wanaya Genggong. Nggih. Kula menika dipun utus kalih Juwita Ratu. Aku aja pahit. Ingkang supados tumuju wonten ing Blambangan mejahi nggih menika Urubisma Minakjingga. Wah. Saged ngaten. Ora ngerti. Kandhane kondange. Nah, ya kuwi. Mergane ngene lho, Lan, ya iki wong tuwa kok ora kok nyegat-nyegati ora. Sing aran Minak Gojeng kuwi panjenengan. Lah ya Minak Jingga to? Lah iya. Kuwi iki sektine walalalalalalah. Wis kok toto tenan. Lah ning kula ora wedi. Cenata mendat, cenoro menter, tumpah laka-laka bedil njundil. Orang terdas. Bapak panung ini pada sisa, neng. Gurindo. Nah, ini dawe ratu. Kudu desa ini. Nadian nawrat kados nopo, jermeniko sampun dados dawu. Ah. Kulo kedah sendiko. Sang Juwita Ratu diahayu kencana wungu. Ora rada kencana wungu. Aja sembrono lho. Nah, ngono lan. Nah, pun paman bakal sewang-sewang kalih kula. Tetep nek kula kalah, aku ngewangi. Yo. Tapi ya toh. Eh, kowe iki nek karo bocah ora celelakan ngono kuwi nek ngandani sing pokrone lha iso rono. Heeh, jelasno. Kowe iki wong tuwa kudu iso ditepo tulodo panutane. Rungokno iki. Ya kowe rono kowe iso ora? Kowe iso ngandani ora? Sik arep ngandani aku mbokon minggat lunga. Ngene. Karepmu piye? Yen panjen tekadmu kaya mangkono, nggih. Pun paman bakal jurung apa sing dadi sediamu. Wah, sediko dawuh paman Patih. Jurung, kowe mudeng jurung ora? Jurung kuwi ndongake. Kirim donga ngono. Oh, jurung niku ndongake. Jurung kuwi nyemangati cara jaman saiki nyemangati. Oh, jurung iki nyemangati. Yo. Nyemangati. Ning yo welingku kuwi, kowe iki yo sing ati-ati. Nggih jenengan nggih ampun melengtok, jenengan tetep melu kula. Kowe tetep melu. Sak entekne iki yakin aku. Yo, yen ora budal sanalika.
Lek iki kok temriki mawon nggih. Kono awake dhewe jurung. Kula tak temriki mawon nggih. Heeh, Mas aku tak ning ngene. Iya, iya. Semar. Semar. Yo wis sembah. Semar. Oh, iya. Ora usah. Aku tuh nih gue.